aku wadon sing Desana. Dipikir. Wong kula Narada. Kula kedah kados pundi to? Kumrapun aku jejere wong dina. Pun wong jejere wong dina. Mestine kudu abot anak. Dina ya apa iki? Lah iku kudu abot anak duwe derajat pangkat iki anake uripe kocak kancil. Uripe anake sengsara gunane apa pangkat derajat sing kok sadar iki. Kosok banune arep uripe pas-pasan anakku kok padha tentrem uripe. Kuwi arake ayem arake dawake umur. Dipikir, kula aja bingung. Dipikir nganti mati. Romo kula atur guru. Kula nyuwun pangapura payah Desana. Nyuwun pangayuman. Wayah punika sampun bacut bobot wijine Janaka kulo. Nadyan bobot wijine Siharjuna. Jelem ora kudu mepake. Manungsa Jayuta Brama ora iso negake Desana lan Janaka. Lakon maksudke dadi werjin cacing kowe Brama. Resang maweh rum sabarang kadulu moyang ayu begitu aku bobol kali june sapa sing kali nyun sewu di guru saya mboten nyono mboten legi marang di guru niku dadi pengayomaning para Jawata tumindakipun mboten bener mboten bener. Menika tegesipun panguwasa kinarya bodho. Panguwasa kinarya bodho kadosa pundi? Duwek adi guru menika racune Jawata. Lajeng tumindak sapenake dhewe sakarepe dhewe. Menika kula mboten sauja kula mboten matur adi guru. Kakang Narada, mboten dawuh. Ingkang dados ratu Suralaya menika Bathara Guru napa Bathara Narada? Mesti nipun adi guru. Lah nggih. Ingkang menang murba masisa kahanan menika kula. Syukur bagi sewu Kakang Resi Narada menika sarujuk makut mbiyongi sedya kula ngaturaken nggih matur. Ewa dene boten sarujuk pisahipun Janaka lan Desana lan mengko Kakang Resi badhe kundur papan wonten seduk panudal nderekaken kunduripun. Sarujuk katoke gunupan pun ora sarujuk sugeng ndherekaken kunduripun tegesipun adi guru mundhut ngalus dhateng kula. Mundhut adi guru. Mboten apa-apa. Narada dipecat dadi dewa mboten apa-apa. Kula tak lereng saka rombongan kadewatan mriki mboten dadi sabar. Kula tak metu golek pegawean liyane mawon. Tak lereng mawon. Iki nama apa-apane nganti disalahke Narada, oh, nganti goleki kula. Dikarunan ing aswase kaneng margo hamawatun wilayah sangat selikur dina Tuhan Bathara Guru meskipun kados pengaten menika Bathara
mboten sarujuk mboten matok. Kok kok ndak tegel tega mentolo nunduk dateng sinten wonten kang dados pemalang. Iya. Kabeh mau ku ngeboti marang putra ulun si Dewa Sani. Yayi Permuni, kok dawuhmu Mora Gawa Tawatana lakune Brama nggone misahke Dresanala Prapan Siharjuna. Lamun to mengko sekat sembadan misah. Ora gedaya men Dresanala mring timbul kaya setengah bakal terus tinggal. Kalau lupa perintah sekretariat. Sing kok ngarepe piye, Dro? Ya kok semono jeneng kita ora trima karo kahanan iki. Mboten trima kemawon. Jurnatipun kula menika sampun dipun. Makasih kabeh lawuh wonten ingkang aneh-aneh. Bangunipun padha ngomong Bathara Guru ingkang tanggung jawab keputra Indra boten derek-derek papan.
lair sing dadi katresnan umumane sirah. Sumanten kula dunya praktek dilahan panjenengan ingkang kula tresnani tembang tali tresna minangka bukti katresnan kula dhateng panjenengan Raden Harjuna. Yayi Bapak Bersaya Bekti Kula panjenengan minangka dedhalupan kangtung sing Bathara Katitik kula sampun ngandhut pitung condur muga-muga putraning desa dadi putra kang bisa dadi monggo pepadhaning jagat migunani mring budaya agung. Janaka Desana swarga ingkang wit mas guligan ingkang ronsa umomo mulya jeneng kita karone Dresana apa dene Janaka kita ngatur pidhoti wis tak opo. Wis tak tampa bos padha-padha aji gedhe pangaturanku lan umpama Rama iki mau ganggu kamardikamu. Pun Rama praktek keputren kakuan swarga daun iki mau gumiku pengen saged jagong lawan jeneng kita si Arjuna. Rama pun badhe paring dawuh menapa dhateng kula. Aku tak takut ya Janaka iki. Sejatine kewajibaning Janaka papan ana jagat raya kuwi apa? Kepareng matur Rama kula. Mapan wonten gari ngamarta kula menika dados senopati. Senopati. Banjur kewajibane senopati ngamarta kuwi apa? Kewajibanipun senopati ngamarta menika dados payung pengayomanipun para kawula dasih sakegari ngamarta. Neksokan tenang karahayu wiwit nalindra ngantos para kawula sakegari ngamarta. Lah iki lho sebarang panjenengan. Jare Janaka dadi senopati kewajibane ngayomi para kawula negara ngamarta. Mongko udakara ngancik setahun ngancik samarsa kalenggan iki jeneng kita ninggalke negara ngamarta malah katon jeneng jineng mapan ora kakuan suatu daun. Akeh para kawula negara ngamarta kang padha rasan-rasan akeh sing padha Allah. Jare Janaka kuwi senopati kewajibane ngayomi para kawula. Ning bareng Palakrama lawan Widodari Swargadawna Janaka lali kewajibane. Janaka iki aku sing ora seneng aku ora sarujuk ora. Kena monggo Palakrama dapawan putraku sini Dresana monggo ning aja nganti ngembet kelawan Rama.
sing larang kewajiban dadi sing mati ora krungu sing entuk metu sing entuk ala entuk elek pun rompo aku irang aku isin kula sing tak jaluk dina iki aja kesuwen mapan ora kahyuan swarga dawa tinggal bali nyang Amarta bali yo dadi sing mati Amarta kewajiban ngayomi para Amarta. Timbang apa kuwi dhewe yen padha kemarin terus berkata. Lan para lampanipun pembirunipun terus berkata apa kuwi. Upatipun Raden Harjuna menika ngapa dosanipun karwa menika punapa. Kanthi Harjuna mundur ing Amarta tertamtu kula badhe gesang jenengan wonten kaburangan wis percaya marang kula nadato kita bersama luwih ijen ning ora urune bakal manggih karahayut bakal manggih katentreman rasane ngatimu kados pundi wong katane ditinggal bojo kok iki kula ngomong kula sampun ngandhut sampun blong wijinipun Raden Harjuna.
Yen tan tulus renggut ya bomo wilayah syarat-syarat selikur dino maka bocah ayu kang setinggi-tinggi dhewe dobong-dobong dhewe bersama kowe bocah ayu itu dari lah kok tangisan kurang dalan wis kok tangis apa upama kowe nangis jarang ora kok gunane ikhlas wae lu ame garamu kotor ing golongan apa ora usah kok gedungi malah kono adile kudu dilakoni yo apa kowe kok sumber perkara itu iku dene aku nganti pisah lawan garaku sumit kiroco ngalang-alang lakuku aku bakal susul dan ujung mau kurik kanan kok masuk susul rego kanan kok ora usah dadak wedi dadi lancar ora usah dadak wedi dadi rondo upama kowe iki bisa karo garwamu akeh kok lanang sing gelem randhamu lho jadi kowe iki bocah iki dasare halus jeneng sira Dursala doke karo putraku Dewasrani Ratu Kumbul Malaya ngono piye Durga sing dadi kok sumber kono. Wes teko welo-welo. Aku bisa ngaratin cuma aku bakal karo putramu sing Dewasrani. Dari Durga. Sumurpa kados nang kulawan Raden Harjuna kae. Lahir sing batin dunya batin dilan ora ana sing bisa misahke kados kanku. Kuwi laksane tetep bukan ngiting tresno jalanan saka kulino. Mengko yen wis kowe kulino sangko lawan Dewasrani putraku, wis iki ya nduk tresno karo Dewasrani. Anakku wis tak tarik gelem karo rondo. Nah, gelem ngomeni jabang bayi sing ono kandhutan. Coba dadi menggalih dipikir. Janaka kuwi kluyane apa wong nyatane Janaka kuwi bojone yo pirang-pirang. Dadi garwane Janaka yo sing dirabi nomor 7. Upama kowe dadi garwane Dewasrani anakku. Kowe malah dadi garwa Prameswari sing mbangun Sakura Kumbul Malaya. Ora sulap ana biareng lungguhan. Mula kang soku sundeng kira aja ganggu gawe larang aku. Kowe kudu manut karo Durga. Kowe kudu daftar Dewasrani. Upama aku ora manut karo kowe. Kenapa tak mati iki? Yen aku arep nganti dino sembuh aku wedi mati ku apa piye Durga apa kowe arep nganti Dursala ora kepaten apa tak entengke patiku timbang aku pisah lawan Janaka mati tenan
Lestari Dodo. Eling-eling nalika samono sang Bathari Dusarala nyambut pitung candra jabang Raden Harjuna. Nalika samono jagat boreng bumi geter wesos lir winusos. Anyar tumurning Jawa wis-wis sakwingga baru. Anyar jabang bayi kang wonten kandhutan iyang langsung Bolo Giri. Mijil jabang bayi kakung Lewo mencorong sunare. Putra ulung Dewa Srani. Abote wong tuwa nuruti sing dadi karepane. Iki Dresana tak kurasana lah kok jabang bayi sing ana kandhutan iki wae. Coba. Ini lakon koyo iki terus kepiye coba. Malah gawah kalesan. Kula saged mboyong Dresana tanpa wijinipun si Janaka. Kenapa dasar itu cerita? Kok jejere ratu kok senengane bojone wong? Gol mangoyo ki prawan mbok pirang-pirang. Lah kok senengane bojone kakangku dhewe. Kok yo koyo ngene iki gawe nyane kok ibu. Sampun to ibu. Lan utawa kedudusan nanging putra Dewa Srani kang sagap nandhel dosanipun. Yen kaya mangkono ora dadi boyonge Dresana. Boyonge kang tunggul mawon. Alere dene perintah Wadyaga tunggul mawon supaya mbentengi negaramu aja nganti Janaka kebut bojomu. Biar tangan gagak beblek. Kowe lanang ger. Aku mbahmu. Kabeh mau ki sing luput. Mbahmu pune yang yo ger. Kowe njaluk apa? Njaluk mie. Mbahmu anjir. Wis ora lho. Lakon kok koyo ngene iki sik gawe ngambang tinggal wong tuaku kekawin. Putuku bocah bagus. Sumurupa mbahmu iki Bathara Brama dewane geni. Ayo tak goleke kampung ten, tak jadi ana kawah Candra dimuka ana muga-muga kok kampung ten.
Kijang pak pong bobol kali jute sapa sing gawe latar. Sing tak ati-ati sing tak antu-antu. Wis teko ana pinggir kawah candra dikulo kene. Bocah bagus. Aja kaget. Ulun Bathara Narada, ulun mbahmu. Kowe simbah sapa mau jenengmu? Simbah Narada. Oh, Simbah Narada. Aku bingung, Mbah. Dumadakan aku metu saka sajroning kawah iki. Aku kuwi sapa? Jenengku sapa, Mbah? Sumurapa yang ngira bocah bagus. Reh ning jeneng kita mijil saka wisa-wisane geni. Mula jeneng kita pinaringan bener Raden Wisa Geni, ya Wisa Geni. Rengganing kaya borosri Sinami sesondya mahane Wisa Geni ya Wisa Geni sing dadi aranku, Mbah. Wis trek wis jumbuh laman jeneng. Banjur aku kuwi anake sapa? Ibuku sapa, bapakku sapa, Mbah? Iki rada repot iki. Iki ngene. Mbahmu Narada ora menang ngandharke sapa sing dadi wong tuwamu. Sing ngerti wong tuamu, bapakmu lan ibumu kuwi ora ngono kok kejaba para dewa ing kakiwangan Suralaya kono. Para dewa kuwi sapa? Budalane kahyangan. Menggunung-gunung sini para dewa kabeh. Dewa-dewa akhir titine nganggo jubah, nganggo surjan putih, nganggo ujung-ujungan nganggo sepatu lagi. Oh, nganggo jubah, nganggo sepatu kuwi dewa. Kuwi sing ngerti jenenge wong tuaku. Pancen kaya manungsa. Kok dewa-dewa kok takoni. Nek nganti dewa-dewa kok takoni ora ngerti wong tuamu, taboki kamplengi lae gawe sakene.
ana bocah bayi ini sore munggah kayangan sapa tambah karo aku jenengku Wisan Geni nganggo jubah nganggo sepatu kowe golongane dewa iya ulun Jawata ulun dewa jenengku sapa Bathara Penyarian carek kowe juru tulis kayangan iki mas kebenaran aku kamu lawan dewa arep takon Wisan Geni bakal takon apa kowe karo dewa jangkar ora basa ora ngerti tata krama kowe takon apa bapakku sapa ibuku sapa lho lah kowe iki anake sapa karo wong tuane dhewe kok ora ngerti kowe ngerti apa ora ulut batan ngampuni-ngani kaplengi wae wong wilayah sekali tahu orang itu ya ulun Jawata ulun dewa sapa jenengmu Bathara Indra kowe iki sapa titah mantah ora nganduke basa marang kadak tanganmu ana ngarepane dewa jenengku Wisan Geni iki mas kebenaran aku ketemu karo kowe dewa Bathara Indra takon apa sing ngukir jiwa ragamu sapa sing kok karepe bapakku ki sapa ibuku sapa nah kowe iki anake sapa kok malah takon ngono iso oh bocah duraka ora ngerti wong tuane kowe ora iso ngakoke sumpah ora iso ngakoke bekti karo wong tuane oh dosa mulane aku takon karo dewa ki aku ora ngerti upama aku ngerti wong tuane aku ora takon karo kowe kowe ngerti bapak ibuku apa ora? Ulun datang ngampuni-ngani padha wae kapleng kowe. Geger anake sapa iki? Anake sapa iki? Upama aku ngerti wong tuaku aku ora bakal takon karo dewa. Kowe nganggo jubah, nganggo sepatu dewa. Ulun Bathara Brahma. Sapa kowe? Wisan Geni. Lah kok ngamuk bunggur kaya Suraya kamu iki. Dewa-dewa tak takoni yo ora ngerti. Kowe takon apa? Bapakku iki sapa, ibuku sapa? Kowe iki aneh. Aneh piye? Kowe dhewe ora roh takon wong liya. Mestine dewa yo ora ngerti. Lah kowe ngerti apa ora? Ora padha wae. Thank you.
padane gendruwo bocah kok sembrono. Lah kok mengengeh dhewe? Kowe dewa sapa? Ulun Bathara Yama Dipati. Ulun dewa sing tukang jabel nyawa karo jabel utang. Kowe sapa le? Aku wis sanggeni. Wis sanggeni lah kok ngamuk. Dewa-dewa kok kamleng kok jotosi kok dogani. Lah dewa kok do bodho-bodho. Tak takoni ora iso do wangsulan. Tapi takonmu apa? Aku takon karo kowe kudu iso wangsulan. Lah iya kowe takon apa? Bapakku iki sapa? Bapakku iki sapa? Mbok wani munjar aku wani meninggomu. Kowe iki dudu anakku. Kowe aja aku anake Yama Dipati. Lah iki ngerti ora? Ngerti piye? Ibumu sapa? Bapakmu sapa? Yen kowe ora ngerti, aku ya ora ngerti. Padha wae. Dewa sapa? Ngerti bapakku ibu ora ngerti tak kampleng iki. Langsung gres. Tak kampleng iki. Kowe dewa sapa? Aku kira dewa. Aku kuwi jalan. Jalan wayang kulit. Oh, jalan. Jenengmu sapa? Isi di channel bus. Tak kira nek dewa. Lah kok nggo sepatu iki mono selop. Lah kowe ngerti ora? Bapakku karo ibuku sapa? Takon perkara ibuku aku karo cah wadon iki ora pati ngerti. Najan to aku iki jalan karo cah wadon iki ora tertarik. Ora. Padane kok ngajal. Kok ngapusi dhewe ngocok iki. Kowe yen pengen takon bapakmu sapa ibumu sapa, takono karo ratune dewa. Ono ratune? Ono. Wong aku jalan, aku sing nyekel bacain cerita lho. Ratune dewa jenenge Bathara Guru. Bathara Guru? Anggone dewa tangane papat. Kuwi jenenge Bathara Guru takone ora ngerti jotosi ora kok. Oh ya wis. Matur nuwun ya Pak Dalang Sigit, matur nuwun. Dewa keleke papat. Ndak ambune. Apa kowe sing jenenge Bathara Guru? Wong ilahen sekaring bawana langgeng. Ana bocah cilik gawe kisruh. Ora basa karo wong tuwa. Jenenge to kuwi sapa? Sanggeni. Oh, sanggeni dadak blakonan bareng.
Lah dewa-dewa kok jata sing kamu punggono kanthi ana apa? Lah dewa-dewa kae padha duduk tak takoni ana sing padha weruh. Takon apa jeneng kita? Wong tuaku yo kene. Sing ukir jiwa ragaku kok bapakku ki sapa, ibuku sapa? Awit aku ora ngerti kok aku karone ora kusuman kayane takon Pak Dewa. Lah kok Dewa ora ngerti iki banten. Joto kabeh. Wah, rajet. Lah yen iki ratune Dewa, aku percaya. Kok buka purun Bathara Guru mestine pirsa. Bapakku sapa, ibuku sapa? Oh, iki lah wis kari bawono. Nada tulun kuwi ratune Dewa. Yen jeneng kita pirsa sapa wong tuanira aja dadi atimu ulun datang ngamuni-ngani. Tegese datang ngamuni-ngani kuwi ulun ora ngerti, ora weruh. Aduh wae kok. Cukup ngeri saking cukup. Para dewa Jawa Timur kabeh padha ora roh, padha ora ngerti sapa sing ukir jiwa ragamu. Iya, Mbak. Jebul tinemune para dewa padha bondo-bondo. Lah kok simbah Narada utusan aku takon karo dewa ngerti nek bondo kok takon. Ngene. Rene para dewa ora ngerti sapa wong kuwi. Prayogane jeneng kita wis anggene tumurun ana jagat raya ana Arcapada. Mudhun ana jagat raya. Takono prawan titah ing Arcapada. Takono karo para menungsa ing Arcapada ing jagat panjang. Yen ngono menungsa luwih pinter tinimbang dewa ya, Mbak. Ya durung karuan. Menungsa iki ana sing pinter, ana sing bodho. Ana sing sregep, ana sing kesek. Liyane dolatane panggung ngarti ya penak ya. Delok iki tabane nang ngambang dhewe. Aku dono sapa banget takon sapa? Ya takon sapa wae sing ketemu wong jagat raya. Yen menungso tak takoni ora do ngerti, yen ora ngerti kok tabohi ora apa-apa. Nuwun pamit, Mbak.
Maju pundake melu maju. Mundur pundake melu mundur. Kamera arah presiden. Oh, bentuk bukti. Nggih, Cipro lu ya. Coba aku pengen kemblegukane utari. Kowe kanca-kanca ora ngerti mblegukne iki. Batukmu kok saya nonton lho. Oke, bleguk-bleguk oke, siap Tri? Siap. Asik. semangat ya. Awas itu nih. Cipro lu ya. Belegu entuk ning gerakane kurang osek. Iki tak goleke sing belegu tur osek. Mbak Eni, ayo. Tunjukkan kebelegukanmu. Oke? Oke. Awas siap ya. Awas dulu. Cipro lu ya. Aku ambil belegu kok aku otomatis langsung. Terima kasih atas kebelegukanmu.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Muga-muga wayangan bengi berkah. Amin. Sembah nuwun para kadang-kadang padha nglumpuk kabeh becik kadang-kadang. Thank you.
Sugeng. Dalu Mas Jo. Sugeng dalu macange Yulimbo. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Surabaya Teko, musibah Madiyo, Madiyo Jakarta. Panas panas paku, orang komat payung, sanggare isene, rana ane nako, Surabaya Teko, musibah Madiyo, Madiyo Jakarta. Panas panas paku, orang komat payung. OS. Apa? Ompak langsung suwuk nih gini. Lu karo barengi Kita tuh Jadi iri ya. Metune awake dhewe ora nek mercon. Barang metune Elisa nek mercon, kamu kaya anu metune bojone tentara Palestina. ya iki kanggo ngurmati iki yo kanggo meramaikan dan memeriahkan. Tapi wong tuku mercon asline iki ya termasuk nun sewu. apa? Ora migunani. Tuku mercon ora miguna. Bahwa itu juga unsur dari hati untuk berbagi kebahagiaan. Eleh, tapi yo ndak bermanfaat. Kok iso ora bermanfaat? Nyatane nek pengen mangan soto, tuku soto tidak piye. Yo dinikmati. Dipangan. Mangan rawon, tuku rawon. Yo dinikmati. Tuku sepeda motor, Yo dinikmati. ditumpaki. Tuku mercon lho, disunut kok tinggal ngalih. Tak tukokne ro gendel tunggono ben bledosan cengelmu iki. Lah wong kuwi membahayakan kok iso. Justru himbauan dari Bapak Kapolsek iki malah mengurangi adanya petasan. Mergo ana sing gawe balon saka cebloki ora mesti. Yo ora mesti to, balon iki cebloke di sing bayar. Dadi Balon iki cebloke ora mesti kene iki. Oh, lah sing ngomongke komplek lagi. Wah, pikiranmu reget kowe. Wah, bereset iki. Mbak Elisa, selamat malam Mbak Elisa. Ngaturake milu ceng dalu macange Yulimbo sedaya masyarakat ingkang sampun rawuh wonten lapangan. masyarakat dulu. Masyarakat. Lah ya basa Jawane apa? Ya masyarakat. Warga. Iki duwe ngene lho, duwe bahasa dhewe. Nek kono kuwi Dwilingga Saling Nukara nggih ta, Gus? Dwilingga Saling Nukara apa mau ya iya. Dadi punya khas masing-masing ngono lho. Oh ya. Oh, Masyarakat warga. Warga. Ingkang sampun malempuk Malempuk. Lumpuh, melempak. malempak wonten mriki, Tranjang mriki. Kula ngaturaken selamat riyoyo sugeng riyadi. Sedaya lepet kalepetan kula pangapunten ingkang kathah. Ya, kok malah sing lihat di kepet ki nyapon. Jelasin. Awakmu tombok 500 tak ijone lambene nggoren no ki. Padha-padha ra Pape kuwi kok iso Sugeng Riyadin. nyapa ngaturaken sedaya pengok. ngaturaken sedaya kalepatan. Mboten kok kalepetan iki kepiye? Lepet kalepetan Lepet nyuwun kalepatan. Duduk kangepetan. nyuwun pangapunten aguning samudra Iya. pangaksami. Lho Mbak Elisa iki kaya ngono Mbak asli saka Sulawesi wis. Ya niki. Oh Sulawesi. Oh,
Mulane basa Jawa iki tek gelipat ngono kuwi. Tapi ya suatu kebanggaan lah bahwasanya warga Mekah Sulawesi tapi tetap sinau basa Jawa. Lho nek lah masyarakat mriki lak pun sami memahami to Mas. Ya ini yang dinamakan pemersatu bangsa, berbineka tunggal ika. Senajan to beda bahasa tapi kan tetap satu jua. Niku keajaibane wayang kuwi, arepe tukang beca, arepe bakul cilok, arepe pejabat dhuwur, menteri, bupati, kabeh dadi siji, latar belakang apa wae dadi siji ning kene melebur. Kepercayaan apa wae dadi siji melebur. Dong ora. Nyapa? Melebur. Melebur. Melebur itu loh, melebur. Melebur. Bukan ora. Melebur. Melebur. Iya. Nawiji. Nah, ngono lho. Nah, kuwi ya keajaiban. Ngene lho, nek omong ki alon-alon bae, dadi secara konsumsi publik yang ben kepenak. Pelan-pelan. Ya iki mau pun kula aturake nggih. Pangapunten ingkang kathah menawi kata lepat lan ketul-ketul atur. Benak-benak iki. Kon mana aja, kon mana. Ilate ceken. Dadi iki calon ngapura. Mana betul? Aduh, lah yang ora jelas Lah sebab apa? Ilatih ngepang ya. Rumah samu. Lah kok malah kok ngene iki mbok hubungane tenan ana konsul. Susah kali lah. Wong ceroki nek wong nomi wis ndang jaluk ngapura gas selesai iki lho. Oh iya bener. Nah, yo sing penting iki kupat lepet ora liwat sedaya Andung sangat. Lah ngono. Kupat lepet. Lepat. Kupat lepet. Kupat lepet. Lebat ora liwat. Ora liwat. Andung selamat. Nah, ngono. Oke, Mek. Mangelak cipok borok itu. Ora Kasar-kasar itu masih riyoyo. Ayo. Masih maafkan gitu loh. Maaf lahir batin ya. Sepiro dedekku muga-muga sampean Kalimatmu lek ngomong karo Elisa kok piye bareng-bareng sepiro gedene dekku tegese kaluputan iku muga-muga sampean duwe kakak kula ya. Oh, di sini ngono to. Sing di hadapanmu ini seorang wanita. Ya. Kok terus lehmu njaluk ngono ki kepiye? Kawali. Njaluk anu, Elisa kok kono sik jajak. Elisa, kok aku bapake. Aku. Amin kok kono sungkem ning wong tuwa. Oh, aku sungkem. Nah, ngono. Tak Pakai warai. lampu dodok gitu ya. Carane piye ngono ki tak warai. Malah kaya beda apa yang ngedok sini. Iki sungkeme wong wedok karo wong lanang. Anak karo bapak. Piye iki ndase bingung. Ning kono ae. Oh, iya. Lah nek mbok dingkunge mepet rene lah ya sinyalku api-apike. Oh iya. Manjane. Ngene ya Pak, aku ki tadi bojomu, aku njaluk ngapura, apuranen aku ya Pak. Ngene ya, Nduk. Sepiro kaluputanmu bakal tinampa kalebur ana ing dina riyaya. Muga-muga sanguning bapak mung donga bisa bekal kanggo saklawase lehmu urip bisa bagya mulya ya Nduk. Nggih matur nuwun ya Pak. Iki lak kepenak to, Jajal. Ayo guys, lanang kene. Ono, Jajal. Betul Pak. Dadi anak kene lho. Sungkem kaya Elisa iki lho kaya. Lah. Unggah-unggahmu ki ndi to? Lho kan aku tuwek aku kok. etok. Kowe iki dodok ning gone. Lah, masak to. Ngene iki ning gone wong sepuh Wong iki. sepuh. Nah, Nah. dodok. Ngerti ora tatanan pondok iki ngerti ora? Sikilmu ki wae lho. Peki to sikil ki wae rada ndek ngono ya. Lah, ki wae ning mburi tengene rada ndek. Lho, dengkulmu ki kemacet ki lho kok. Peki apa to dengkulmu ki mbok ketani nyapa? Tak dicak kemuk. Ora tau bener lho. Wong alon-alon kok dadak bingung lho. Lah, ngono. Nah, dodok. Kok dadak barang. Ayo kene. Ora nangis ya. Kocak. Wong nek longsong iki. Ki anakku ki ngopo kok nangis kaya ngene iki to Pak? Apa? Apa? Bu ngapa? Kok iki dadi wong lanang ki aja kaya ngono to Le, sing jenenge wong lanang ki ya sing pinter. Sekolah ora kok dolanan balapan bae. Aku kok Hei, aku
Lah kok kenal pote PCR bapak kok. Kowe iki yo ngawur. Kowe iki dadi anak sing apik. Sing apik. Turut ayo. Dadi anak sing apik. Oke. Nun sewu, Pak. Anakmu mbok diomongi. Piye kok, Pak? Dina riyaya iki kudune iso ngerti kahanane keluarga. Lah gini ora iso mbok kandhani. Lah aku ki yo wis bolak-balik kandhane anakku ki jane iki turun sapa ya wis tak omongi sinau. Ning malah dolan wae, malah balapan motor karo kanca-kancane, judi online. Kuwi kok ngono kuwi anakmu. Rene. Rene. Rumah samu dina riyaya iki kabeh tangga teparo iso pura-pura lah kok kowe gembleleng kowe ya. Kok kowe gembleleng? Apa jane sepro kali guru? Derek. Rumah samu cilik gede dipiteke kok ora bekti karo wong tuwa ya. Ini derek kok, Pak. Dewe, Dari Bapak kamu. wis jenenge lah. Kudune ngerti. Bapak isi. Duwe anak kowe isi. Ibumu meteng telung Sakang sasi kok telung sasi to, Pak. Sakang sasi 10 dino. sarang tahun 10 dino. Ini mentang buat umur kan? Lho gene kowe ora bukti kali guru. Seno. Tak andani yo le. Aku wis bolak-balik ngomongi. Wis tak andani orang dolan wae. Nek diomongi mulai iki kon mulai. Wis kon agus, malah kowe ngomong dolanan, ha. Kabar, ha. Kowe ngomong, ha. Judi, ha. Malah balapan. Tak cium loh. Oh, Gitu. Pak Git. Piye? Itu sih, Pak. Kok interupsi piye? Loh, ini mencontohkan Contohkan aku bukan yuk. edukasi kok. Enggak. Bapaknya aku. Loh, aku jadi bapaknya. Lah terus iki mbok dadekno apa iki? Bujuku loh. Iya. Lah ibu ayu. Aku bapaknya ini bujuku enak ini. Masyaallah. Lah kok aku ganteng bapak elek. Loh iya lo tau begini ganteng-ganteng kok. Oh iya. Ayo kamu tanggane ganteng-ganteng. Berarti bapak. Bapaknya. Iya. Betul-betul. Pirang-pirang dino bapak gak toto mandoni ibu. Aku ki yo mumet ya, Geng. Aku ki wis bolak-balik tak hubungi tak WA. Tak cek bapakku. Loh. Kok yo tak mulai-mulai bapakku. Kudune sasi kepungkur bapak wis teko ndok omah. Lah ya mongko iki ya koyo ngene iki. Lah ya tangga-tangga teparo udah teko to. Lah bapakku ki malah naik, malah minum kae kuwi kae. Bapak dengeran. Teman bapakku kuwi. Duwe kudit kae karo bapakku. Saya kok nyangoni opo? Ponak-ponakan iki yang tak kei opo? Duitku entek rantas. PT wis digal lho. Aku kudu kan piye lho, Le? Bapak wis gelem njaluk duit ndok nggon ibu. Iya wis kabeh. Ibu ndok burine Nah, sing ngadepi ada bapak. mana bapakmu iki? Hei, Pak. Pak Waluyo. Gantinya cerita deh. Sampai nih. Kate apa sampai wong tuaku, Pak. Kok ganti cerita deh. Sampai gak mesakno ibu gak duwe duwe. Sampai entekno. Sampai gak ngangkat harkat martabat keluarga iki, Pak. Sampai kate dadi apa? Bapak kamu. Yo kene gak ngerti yen dadi bapak. Kudu iso nglungguhke Pak. Terus Le. Aku sebagai anak generasi Le, lawan. duwe ibu dintake apa ngono, Bu? Oh, Lho, ora mesake. Kok bantu ini? Ibu diapake, Bu? oh, pipi entek. Pipi embot. Pipi embot tuh, sing dicoba. Gak ada duit. Duit mbok goreng. Duit mbok goreng. Duit mbok goreng. Halo gantinya lagi. Loh, kok nggak enak gitu? Ngerti apa nek? Jadi gue aku, Pak. Ya ora iso. Ora iso lanang Lanang dadi ibu. Bisa, jadi gue bisa. Loh, tadi ibu ya. Lah isa dadi apa iki lho? Jadi sembarang wis. Mungkin ini sah karena aku sah bisa. Enggak apa-apa. Dek. Jadi ini kamu
artinya apa? Apa itu panggonane? Yang delok alamatnya ya di sini nih alamatnya. Ini kan. Yang tertera di alamat sesuai dengan perkreditan. Nah, Gone ini. nah, gone Bu sapa iki? Bu Lastri. Bu Lastri. Nomor iki 349996. Iki sore-sore karena ini sudah munggah lama. Wes bola-bali. Iki kudu Wingi ditagih oleh tek poso wingi. nek nganti gak metu aja. Coba didodok. Lawan. Lawan. Si penduduknya aku nggak nanya. Lastri Lawan. Bu Lastri nggih niki. Aku berindang. Endang Sulastri. Aku berindang. Lah iya, Endang Sulastri beda Berindang kok. siswi. Endang Siswi iki iya jenenge ning gone KTP iki Sulastri Endang Siswi. Bu Sulastri Endang Siswi, Anda tercatat sudah mendreng nggih katok, wajan, terus pitik, Utang mekar. kilo. Nah, iki wis wayahe panjenengan monggo-monggo niki balekke duwite. Wis munggah pirang-pirang saksi. Unite ndi? Sampeyan gawa motor kredit ora tutup, dur mbok gadeke saiki unite ndi? Hah? Unite motor ndi? Apa? Sampeyan motore mbok ndi? Motore mbok ndi? Motornya pun kalau parangi anu pacar kula mas. Sopo macam? Mbah Lurah balik. Baru rayano. Nggih. Tagih lho. Sak tenan iki. Tagih. Mbak Lurah. Iki tekan gowo iki. Tekan gowo iki. Tagih. Ora yang pusing ngendi ayo. Iki kudu tanggung jawab. Ayo, ayo Mbak Lurah. Niki napa pun ngampil antaripun panjenengan Mbak Lurah. Ayo, dine iki. Dok. Esa, ben digoleki dhewe lurah sing ditaruh deh. Ben goleki dhewe. Ayo golek lurah sing ditaruh. Ayo balik aku. Lurah rancang ndi? Ya kula petuk Ora mawon. iso balik pacarmu kok. Ayo golek. Lurah ndi? Lurah ndi? Enggak Lurah macam lho. Gini ora mbok panani kan. Yang Yang piye? Yang piye jajan? aku isi di jodoh. Mama sare dari nyalok tadi ibune. Wong olehmu bulet ae ora karo-karuan. Ngen iki pesen bos. Dadi muga-muga sing nyambut gawe ning keluarga kamu, muga-muga nyambut gawe sing apik, mulai sing nyenengi keluarga. Dadi anak sing becik, muga-muga wong tuwa nyenengi anak ya sampe nguciwani wong tuane. Jangan sia-siakan masa suksesmu sebelum masa surammu datang. Nah, ini pancen tetep bapak yang sampai